pundi Mbak Ayu pada tindak pundi katingaren mlampah mawon boten numpak taksi dhewean napa boten wedi timbang nganggur masjid napa purun ngancani topel wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kalau mas sampean ampun jiwa aku lara 5 wulan ditinggal lunga siang-siang belanja bangga di pasar Bekasi perawat janda buat saya yang penting kemati anehnya sama mas tuku gelang anteng-anteng josu malah waduh udah dia bener London dijamin kemis sah tidak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi katingaren mlampah mawon boten numpak taksi dhewean napa mboten wedi timbang nganggur masjid napa purun ngancani topel wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula mas sampean ampun jiwa kula raja anyaran ditinggal lunga oleh ora iki Pak siang-siang pergi belanja ke pasar Bekasi perawat janda buat saya yang penting kemati aneh sama mas tuku gelang apa anteng-anteng aja sumaran biar janda dijamin komplit Mas Hadi pundi Mbak Ayu pada tindak pundi katingaren mlampah mawon boten numpak taksi dhewean napa mboten wedi timbang nganggur masjid napa purun ngancani
ayu badhe pindahan. Ampun kula Mas, ampean ampun Gusti wong aku lara anyar ditinggal lunga. Siang-siang pergi belanja ke pasar Bekasi. Perawan janda buat saya yang penting kemati.